Iso telat ngopo? Wau kula nderekke niku lho Google Map. Lah kok lurus, belok kiri, teko kali. Aku terus Ya apik makalah ndrodok karian. Ayo. Lah kok belet apa piye? Niku arep mundur angel nekat. Alhamdulillah teko dalan gede. Iso teko kene. Wah, teko wis dalan gede aman iki. Lah kok dalane jembrol kono kuwi? Oh. Dalane apa? Dalane jembrol. Jembrol ki apa? Ambrol. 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 Pancen ya juga jurusan sing 4 tahun. Men saya bebles, men saya akeh ngelmu sing diregem. Oh, ana jalur ngono kuwi, ana kaya ngono kuwi. Lah, men ora padha karo kancane biasane anggere SMKI iki terus bareng kuliah mesti ning ISI Surakarta, dheweke golek rada beda karo kancane ning kuliah ana ning UNS. Wah, sampinge utawa sebelahe ISI Surakarta. Jurusan utawa Fakultas Sastra Jawa ya neng ya apa? Fakultasnya FKIP, Pak. FKIP iki apa kepanjangane? Anu, Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan. Terus jurusane? Jurusannya Pendidikan Bahasa Jawa. Kenapa kok kamu ingin memperdalam bahasa Jawa? Ya anu, biar anu Pak, nek lagu-lagu gitu ben paham saya. Oh iya. Coba saiki ora usah nggae bahasa Indonesia, aja ngoko gandeng sampean lak jurusane iki basa Jawa. Ayo, saiki nggih krama. Ayo. Nuwun sewu Pak Dalang, dados ngeten Pak Dalang. Ngono piye piye? Nah, niki kula matur napa? Ya bab ki mau kenapa kok jenengan iki kuliah kok memperdalam babagan basa Jawa. Ayo. Amargi Margi siwi. Ayo. Basa Jawa menika ketawise sepele tapi mboten sepele Pak sejatine. Oh, kok iso ngoten? Nggih, anu napa nggih? Kathah sing kaya jale ya apa ya? Ning kowe iki ora Anu. pantes lek basa mlipis kaya apa lek tanganmu malang kerik Oh, ora iya. pantes ora. Iya. Oh ya. Malang kerik lekeke ambune kok kene mak breng ora. Enggak ya Pak, wangi lho kula anu. Nggih. Saiki coba menata bahasa yang baik dengan basa Jawa sing alus, kowe ngaturke panuwun karo Bapak Sudarsono karo sedaya para lenggah. Kira-kira piye kata-katane sampean? Nah. Nggih, kula anu. Kula Winong minangka Nah. wakilipun rencang-rencang Ibu Pesinden kalih mas-mas pengrawit kalih Pak Dalang ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami Pinter. dumateng Bapak Sudarsono. Heeh, aja kok tambah kethok aku wethak. Bapak Sudarsono, suwi luwih Darsono iki contoh, contoh sing apik ngoten. Nggih. Terus Dumateng Bapak Sudarsono sekeluarga kalian para tamu ingkang satuhu kinurmatan walah. Nggih. Kranten, ayo ndang. Ingkang satuhu kinurmatan kalih sedaya ibu-ibu ingkang masak, mas-mas ingkang leladi. Waduh, pinter. Terus sedaya kemawon ingkang sampun hanyeng kuyung Dumateng dumateng Sedaya. kula lan sedaya kru Madangkara dados pagelaran dalu menika saged kalampahan kanthi kanthi, heeh. saged kalampahan kanthi lancar sae mboten wonten alangan setunggal menapa. Ah iya. Krana, krana nggih. Krana Nggih. Krana anu tanpa panyengkuyungan panjenengan pagelaran dalu menika mboten saged kalampahan kadosta ngeten menika. Pramila saking menika terus Pramila saking menika benjing menawi wonten napa-napa melih mantu, sunat, ulang tahun, terus napa panen, napa Obong wonten boto, ayo. obong boto, napa bangun pawon, bangun napa mawon nanggap wayang melih. Ah nggih, nggih. Amargi wayang menika, ayo. Amargi wayang menika kedah dipun uri-uri. Terus anu napa nggih? Kedah dipun uri-uri. Nah, carane nguri-nguri menika nggih ditanggap. Nggih, Ngoten nggih, niku. nggih. Nyuwun pangapunten, Bapak Ibu, pancen menika generasi Z, generasi zaman sak menika. Ing bab basa niku lahir cenger niku langsung bahasa Indonesia niku bocah niku. Nadyan to omahe asline nggih desa. Ning gandeng niki pengen sinau, pengen belajar. Wong jenenge wong sinau niku terus yang disinau lah apik. Niku mesti mboten enten cacatipun, mboten. Sithik ya, Nong, ya. Ngono kuwi. Heeh. Ngapi kaya apa sampean, sugih kaya apa, lek nganti ora pinter basa, walah, engko karo bojomu mesti ditinggal melangkah saka pager ndan. Ya Allah, Pak, mosok ngoten. Lah, bojoku mengke bakal bahasa Indonesia iki. Hah? Boten bisa. Enggak kan bahasa, pakai bahasa Indonesia kan bisa. Oh. Gitu loh, Pak. Lah, kowe keluargamu arep bahasa Indonesia, kenapa kok dadak njukuk jurusan basa Jawa? Nah, niku ben mboten bahasa Indonesia. Iki lambene iki tekan ndi bocah iki? Jare keluargamu arep bahasa Indonesia. Ngeten, maksudnya menawi mengke kan, mengke maksudnya kula menawi ajeng krama kalih garwa kula to. Nah, niku menawi kula basa krama, menawi ajeng ngagem basa krama kalih garwa kula. Nah, niku lho. Niku nek kula kangelan kan bisa pakai bahasa Indonesia. Nah, mengke tapi bahasa Indonesia niku nggih penting. Pentingnya Dados, piye? mengke anak-anak kula, tangga-tangga kula nggih kedah saged bahasa Indonesia. Sik to, aku ngrungokne omonganmu suwi-suwi saya mumet iki. Lah, kula jenengan ngomongne basa nganti tekan tangga barang iki lho. Mboten, soalnya bahasa Indonesia itu ya penting, Pak. Ya, Jadi penting. nggak cuma bahasa Jawa, jadi bahasa Indonesia itu juga penting. Soalnya kalau lagi pidato di forum besar kan tidak semuanya bisa bahasa Jawa. Basa kawine saiki yen siji utawa setunggal iki apa? Eko. Eko, yen loro? Dwi. Dwi. Dwi ora pembunang to? Berarti anak nomor 2 ya, Mas? Ya, Ah, pinter. bener. Lek telu? Tri. Tri, papat? Pancatur. Catur, lima? Panco. Ponco, enem? Sap. Sat. Sat. SAT, sat. Ayo. Pitu? Sabto. Pinter. 8? Asto. Asto, iya. 9? Songo Wali. Eh? Wali Songo. Wali Songo denggelmu pelacan. Nawa. 9 no? Nawa. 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 10? Ten. Ah? Dosa. Dos. Hah? Dosa. Napa? Dosa, dasar rekod kan. Oh, dosa. Dosa. Dadi Eka, Dwi, Tri, Catur, Panca, Sat, Sapta, Hasta, Nawa, Dosa. Oh, mboten sedoso. Eh? Mboten sedoso. Kuwi harus dosa ya karepmu ngono wis. Lah, biasanya lumrahe sedoso. Heeh. Kuwi lek basa, lek kawi iki dadine dosa ngono kuwi. Oh, nek sedoso niku Jawa modern, Jawa baru. Wis ngono ya kena, ngono ya kena, nggih. Kowe iki ora isin, mula cedhak karo Mas Aji Mas mesti diajari basa Jawa. Kuwi karo aksara barang iki apal, nggih. Lek pengen diwulu rono kowe. Wulu, diwulu niku dinapane? Wulu lah. Diwulu, disandangi. Wulu iki prak yo nik-nik niku to. Denggelmu. Bentuke Kuwi wulu. sandangan kae lho, diwulu ki dadine. Oh, iya. Kae ngono kae. Eh, saiki ndang nembang, Nong. Ayo, Ya, ini aku nembang kangen apa? karo suaramu, kangen lek nembang iki akeh sing kepareng request lumantar streaming ngersakake sampean ya kuwi Ninggal Katresnan. Ayo. Oh, iya. Kuwi uga pamundhute mbahmu sing saka Karang Gedhe. Ayo ngono kuwi. Kuwi sakmene ora krungu suaramu kuwi jare awake meriang. Ayo, heeh. Ben diaturake karo putune. Ayo. Ayo, Kyai sepuh kok mobile Taruna. Ayo. Dibawani biyen tak gaweke to, yen ta? Nggih. Coba kaya apa? Ninggal Katresnan. Winong Nawangsih komplit sak bawanipun. Ya. Mengke anu, Pak, tapi sekedap niki menawi rodok gerok kula ngapunten nggih. Hah? Menawi mengke rodok gerok ngapunten, soalnya kula dereng mimik wit wau sonten. Oh. Lah, arep ngombe sik apa piye? Mboten, soalnya mengke nek kula mimik niki kula posisine kebelet pipis. Dadi nek mimik anu, mengke malah Ndak kepoyo ngono to? Heeh. Oh iya. Ngoten, Pak. Wis ora apa-apa, oleh nek gerokmu ora masalah. Nggih, sithik ya, Pak. Ya ora apa-apa. Nggih. Penak malah lek gerok kuwi ya suda 50 ngono kuwi. Lah. Iya. Jenang, ya. Jaranan dangdut kreasi. kreasi dening Winong Nawangsih Sinden Anu. Sini napa? Anu. Oh. Rineng kaindaing beksa. Nino nano. Sentere jaran pegon. Apa nduk? Luas gemas nuju prana. Pinter agawe brangta. Sinden Winong Tulungagung, aja nganti ninggal tresna. Sip, wilujeng niskala nong apik. Ya digarap rong rambahan, sepisan dangdut, kedua jaranan. Wah iya, coba kaya apa nggih. Ugi kula aturaken dumateng pepunden kula Bapak Pujaka juragane jaran. Wah iya, heeh. Monggo diaturake Ninggal Katresnan Winong Nawangsih. Yo. Oh. Terima kasih, luar biasa Winong Nawangsih nggih. Nggih joget ngene lek dadi keringetan. Biasane lek keringetan ning nguyuhe lali malian. Ya. Ayo, Padha karo wong mayangi jane arep mayangi kudu nguyuh, ning anggere ngedep debok ngono iki ning ngisor blencong metu keringete, sok-sok uyuhe lali. Ayo. Ning sesuk-esuk duwawa ora mandek-mandek. Terima kasih anak wedok Winong Nawangsih. Wah iya. Saiki nanjake bintang tamu sing isih dianti-anti ditresnani karo Pak Sudarsono. Wah iya. Bareng awake dhewe nyiarke bintang tamu langsung ngombe dhisik. Mbak Eka uget-uget ayo. Bocah dedege sak tremos kok dadi bintang tamu. Men jumeneng ya. Nadyan to jumeneng karo lenggah iki angel dibedakne ya to. Ya kudu dijumenengake lek iki. Ayo. Nganggo apa? Arum Bali. Ah ya, to. Arep ngeling-eling. Ayo. Apa-apa ngeling-eling. Monggo, yuk, dados. Kaya. Cara Bali, rekake Mbak Eka yo jogete cara Bali. Mas Yanto sik tekan Ketapang iki mau, Ketapang. Ayo. Ora masalah. Sugeng dalu, Cahayu. Kok njur kaya ngono iki polatane iki dipirsani piyayi akeh mbok sing grapyak semana esem guyu terus lumintu ngono, Cahayu. Piyayi tek ayune kaya ngono, dasar ya dedeke ya gagah gedhe ndek. Cantik lahir batin kaya ngono kuwi. Ngopo kok semene ora rena ing penggalih ngopo? Terus sapa sing rena? Ana bintang tamu kok dilokne kaya tremos. Loh, tremos ki penting lho. Saiki sing di paguyuban ngene tanpa enek tremos banyu anget. Wo, mesti masuk angin ngono kuwi. Ya piyayi-piyayi sing saka adoh ku lho. Arep lho bintang tamune sapa tuh kae sing arep teko nggone Pak Sudarsono sapa tuh kae? Heeh, sapa kae kaya Truwilu ki sapa ngono kuwi ayo. Wis iringane ki mang bali. Karepku yo joget ben kaya penari pendet. Malah tak sawang kaya leak rupaku ning syutingan. Heeh, iya. Ora kaya mbok yo ngenak-ngenakke piye ngeten lho ning atiku ki ben kepenak ngono. Loh, tak hormati liyane cara Jawa kabeh sampean Bali dhewe iki tegese lak pakurmatan sing istimewa ki mau. Oh, spesial ngeten. Spesial. Dadi sing ning mesang di live wonten radio niku yo ben rada wah bertanya-tanya ngeten lho. Sapa to bintang tamune Eka uget-uget ki sapa? Oh. Wah ngono disiarke wah dedeknya lencir kuning apa piye ngono Mas yo engko teko lokasi wo ya kaya kodhok ngono gak masalah. Dadi ning radio ki wis ketok apik ngeten lho. Oh, ngono kuwi. Ngaten. Ning ngono ki jenenge pembohongan publik kaya ngono kuwi. Pembohongan. Heeh, apa anane wae. Malah ngeten lho, Mbak Eka, sampean aja sakit hati. Urung karuan lho, sampean pamane dedeke lenjang-lenjang dhuwur jalan teji, terus iso sukses viral dadi bintang tamu urung karuan. Oh ngaten nggih. Ya mergo sampean dadi wong setugel ngene iki. Nggih. Akhirnya sing tresnane pirang-pirang klebu kaya Pak Sudarsono ki tresna karo sampeyan. Matur nuwun. Jajal lek dhuwurmu ki kaya tenda sakmono kae, ngono. Ih wong apa wedon? Lah iya nggih. Sadure ngono. Kuwi lho. Matur nuwun, aku ya dadi wong ya tetep konsisten kok. Konsisten kanggo piye? moto kanggo uripku dhewe. Konsisten aku ki dadi wong. Dadi mbiyen ket lair ceprot nganti mbuh besok kanane ya panggah cendhek kae ngene iki gak dhuwur-dhuwur konsisten. Oh, ngono. Ngaten. Nggih. Ya disyukuri te kok aja nelongso kaya ngono disyukuri. Nggih tetep kula syukuri kok wong cilik ki malah ngirit. Kok ngirit? Ya tuku seragam ya sak meter apa setengah metere cukup. Iya, jarik Jarik ya paling sak meter punjul 2 kilan. Wis cukup ngono kuwi ya. Wis cukup. Mamane kurang jarik ya adahi plastik resek ngono lho. Sinden apa pelem kok adahi plastik iki lho ora sampean iki. Sinden apa? Matur nuwun lho, Pak Yoyo. Matur nuwun karo Pak Sudarsono. Lah nggih lumantar panjenengan kula paringi napa niku jenengan. Lumantar panjenengan. Heeh, paringi jenengan paringi denggelung mlocot ya ora. Padha karo Wino ngomongamu iki Lah kecotot ya ora. Lumantar panjenengan kula sampun panjenengan paringi kesempatan. Heeh. Derek sowan wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Sudarsono menika panjenengan lan kula saged derek sowan wonten panjenenganipun Bapak Sudarsono menika lho. Nggih. Mergo menyan-menyan sedaya niku nggih. Piyayi ingkang sae sedaya. Nggih, matur nuwun Pak Yoyo, Kono lho. Bu Kesi. Nggih, Pak Sudarsono kono lho. Nggih, lan kula nyuwun pangapunten Pak Darsono randhat anggen kula sowan. Kok iso telat ngopo? Wau kula nderekke niku lho Google Map. Lah kok lurus, belok kiri, teko kali. Aku terus Ya apik makalan ndrodok karian. Ayo. Lah kok belet apa piye? Niku arep mundur angel nekat. Alhamdulillah teko dalan gede. Iso teko kene. Wah, teko wis dalan gede aman iki. Lah kok dalane jembrol kono kuwi? Oh. Dalane apa? Dalane jembrol. Jembrol ki apa? Ambrol. Ambrol. Ambrol Oh nggih. iya, Jembrol. Lah nggih, kula gur manut map niku. Ya Allah, lah aku tuh arep lewat ngendi neh iki? Kula balik. Akhire tekok piyai mriku, ngen wayangan Pak Yoyok pundi daleme Pak Darsono ngeten. Balik mawon mengke pertigaan belok kiri. Lah ki aku pertigaan belok kiri pertama terus kali aku ngono. Lah petuk rombongan tamu terus saya mandek melih kula. Heeh, iya. Montore enek papat aku ngenteni. Antri sik. Antri riyen ajeng mlaku niku alhamdulillah wis rampung to. Lah kok papasane isik loro, akhire mundur neh aku. Sida rene apa ora yo ya aku ngono. Lah, sampean yo ora omong, lek kula niki bintang tamu men digolekne dalan ngono. Lah, terus digoleke dalan pripun, wong ngantri sak menten kathahe piyayi tamune Pak Darsono lho, Biyung. Iya, bener, pancen kaya ngono. Kudu ngalah sik, minggir dhisik kula. Mula ya awake dhewe iki sangat menghormati lan uga melu seneng panjenenganipun Bapak Sudar anggenipun kagungan kersa sing rawuh pirang-pirang. Leres, saestu. Dongamu kanggo sing diselapani apa? Ayo. Nika adi kula wedok, Dik Kluwi. Kluwi sapa? Kados ngendikane Bu Kesi wau, asmane jen angel tenan. Spesial Dek Kluwi sinten? Sapa? Eli? Dek Kluwi Eli. Anor. Anor. Nugraha. Anor Nugraha. Ayo baleni sapa? Piye? Dibaleni sapa? Ayo. Kluwi Elia Anor Nugraha. Ah iya. Saiki sing rada cepet dilancarke. Selapananipun nggih anak kula wadon nggih, tek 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 cepet. Ji ro lu. Piye, Mang? Menika tasakuranipun Bapak Sudarsono anggenipun mahargya selapan dintenipun ngono kuwi, Ndang. Cepet. Ji ro lu. Menika mahargya selapananipun Bapak Sudarsono. Denggul melocot. Selapananipun Dek. Nah, Bapak Sudarsono. Wayahipun. Lah, nggih. Bapak Sudarsono ta? Nggih, wayahipun nggih. Nggih. Nggih, menika amengku gati Bapak Sudarsono badhe dipun wayahaken. Kok diwayahaken piye to iki ora? Wayahipun. Wayahipun Bapak Sudarsono nggih menika Dek Kluwi Elianor. Elianor Nugraha. Baleni sik. Nggih. Kluwi Elianor Nugraha. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, niki tok sik. Nggih. Kluwi Elianor Nugraha. Yuk. Kluwi Elianor Nugraha. Wis lancar? Alhamdulillah. Kok ngarep. Tasakuranipun Bapak Sudarsono. Aku lek kok ngarep kata-katane angel tenan kok ngarep. Lho, bintang tamu kudu iso kaya ngono kuwi. Nggih. Ayo. Ji ro lu ya. Aja cepet-cepet. Inggih, dalu menika mahargya selapananipun wayah Bapak Sudarsono, Dek Kluwi Elianor Nugraha. Mugi benjang lan sak menika nyinanipun tansah pinaringan sehat, bagas waras, panjang yuswa, binerkan dening Gusti ingkang akarya jagat. Dek Kluwi Elianor Nugraha tansah dadi bocah sing pinter, miguna tumrap tiyang kekalihipun. Amin ya robbal ngalamin. Ah iya, pinter, apik. Kosik, aja marem dhisik. Oh, derek. Kaya bintang tamu kae diterjemahake per suku kata sing diselapani. Ayo. Nganti ra iso muliya ae, ayo iki. Nggih. Wis semene larang dhewe lho, Kak. Ora. Mosok larang? Oh, larang dhewe. Ya pun pas ta. Lah piye, Lah, Pak? Pak Sudarsono ki lah pamane Bu Kesi, lencir kuning lengkung-lengkung, ayu blengah-blengah milangoni. Waduh, Mila. Mbak Tuti samenika ugi jan seksi mempesona, bahenol, ayu. Iya ta? Nggih. Mbak Lia gede kimplah-kimplah kaya duduh gule. Lah, ini nyawang lho, uget-uget kok gor sakmono, tak tambahi gen nggo tuku gizi. Oh iya, ben ora stunting ngono kae. Nggak usah stunting piye to? Stunting ini orang yang mempunyai kekurangan dalam. Oh iya, aku iya ya. Ya ora apa-apa, ning sampean cerdas kowe. Mamane wah delok stunting berarti bocah sing rada ora memenuhi syarat. Ora, lek sampean Sik, panjenengan sik tak tes. Apa? Pak Yoyo. Apa? Dalemipun panjenengan menika pundi? Menyan. Iya. Kula saking Sawan, Jaten, Karanganyar. Oh nggih. Nggih. Wonten mriki menika nitih menapa? Wau nitih mobil sareng kalian kanca-kanca sedaya. Ya. Nggih, wong nyatanipun menika dipun pahargya wonten mriki. Sampun pepak daran menapa kemawon sampun wonten dipun cawisi kalian juru ladinipun Pak Sudar. Ya. Mau wonten sambel gorengipun, teluripun nggih wonten, unjukan teh jangkep aqua nggih wonten. Nggih. Ya. Mangke dipun acarani lan wau sampun wiwit jam 09.00 tepat kula dipun dawuhi nglampahaken wisanggeni lair. Ya. Rampungipun kedah sak rampungipun adzan subuh ngoten. Wah, iso aku nyenye kok pangkat disauri. Apa genah ngene niku kok iso? Lho, saiki zamane komputer, apa sing penting cepet ngono kuwi. Salah ra apa-apa, penting cepet ngono. Ayo. Oh iya, ora gur trimo cerdas kepu. Kuwi Elianor Nugraha. Saiki persuku terjemahno ngangge donga dengan kata-kata yang bagus. Nggih, siap. Kluwi Elianor Nugraha. Klu. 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 Keluarga ingkang nampi amanah dening Gusti ingkang ngakarya jagat menika keluarganipun Bapak Sudarsono lan Bapak Ibu, asmanipun Bapak Bapak Satya Adi Nugraha. Bapak Satya Adi Nugraha kalian Ibu Nani. Nani. Ya. Kuwi klu ya. Klu. Wis. Pun. Nggih. Wi. Wi. Wigatine dalu menika adicaranipun selapanan Dek Dwi Elianor Nugraha. Muga-muga sami ndedonga Dek Elianor Nugraha tansah dadi bocah sing piguna tumrap bangsa lan negara agama. Amin. Apik, cerdas. E. E. Kok yo wis teko E. E. Elok asmane Dek Kluwi Elianor Nugraha, muga-muga besok gedene dadi bocah sing piguna tumrap bangsa, negara lan agama. Ya. Li. Li. Linambaran. Kaya melu. Ayo sing cerdas cepet ayo. Li. Linambaran rasa tresna bapak ibunipun Dek Kluwi, muga-muga Dek Kluwi tansah dipun kanthi dumugi dewasa, tansah tansah piguna tumrap bangsa, negara lan agama. Sing sing mburi kabeh tumrap agama, budaya karo negara terus to kuwi. Lah, niku donga lho niku. Oh iya. Donga. Iya. Nggih. Terus bar kuwi Nur. Nur. Nur menika Nur saking cahya. Wah, iya bener. Nur menika cahya utawinipun lampu. Dadi Dek Kluwi Elian Anor Nugraha tansah dadi pepadang keluarganipun Bapak Sudarsono. Oh iya, wis pokoke wis diselapani padake listrik iki. Ayo. Dadi cahaya, Cahaya. dadi penerang. Rada cepet. Nu. Nu. Nggih, nu ta? Hmm. Nah, niki nu. Nuju prana apa sing dadi gegayuhane tiyang sepah kekalih, mugi tembe dewasanipun tansah pinugraha, tansah piguna tumrap bangsa, negara tuwin agama. Gra. Gra. Grapyak semanak. Iya. Apik. Ah, terus. Grapyak semanak piyayinipun Bapak Sudarsono. Saperlu dalu menika ngadani selapananipun wayahe tamu ingkang rampuh langkung kathah, sami ndedonga mugi-mugi keluarga ageng Bapak Sudarsono tansah pinaringan berkah, tansah pinaringan ayem tentrem. Amin amin ya robbal ngalamin. Iya. Terakhir H. Kok tesih enten meleh? Nugraha H. Oh iya, ha ha ha. Iya. Hangadani selapanan putranipun Mas Aditya nggih menika wayahipun Bapak Sudarsono hanggelar ringgit purwa, dalangipun menika Ki Cahya Kuntadi, wonten penggemaripun menika Caksi. Cak Cahya Kuntadi kalian Cak Sukesi. Lah, Cak niku lho, Caksi niku. Cak iki, Caksi iki ngene lho, Caksi iki CAK kuwi Cahya Kuntadi, sini Sukesi. Iso Cak Kesi, Cak Kesi ora. Caksi tak kira Cak Sukesi Rahayu karo Cak Cahya Kuntadi. Ngoten. Ngawur e ora iki. Hangadani selapananipun wayahipun hanggelar ringgit purwa dalangipun Ki Cahya Kuntadi kalian rencang-rencang Madangkara. Bintang. Muga-muga dados rena ing penggalih. Bintang tamune Eka uget-uget. Heeh, sing ayu dhewe. Ayu nek ora nek kancane ya dhewe iku mau. Sampun menika. Saiki ciri khas jenengan lak piyai Sragen. Nggih. Sragen kabupaten, kecamatan ngendi, Nduk? Sukodono menika kula. Sukodono, Suko seneng, dono ki weweh. Nggih. Wong sing seneng dono driyah apik. Desane apa, Nduk? Desanipun nggih menika Baleharjo. Baleharjo. Kelurahanipun Baleharjo. Bale niku papan, Harjo ki Nggih. Rame, papan sing rame kebak kamulyan. Nggih, Baleharjo. Dusunipun napa, Nduk? Dusunipun nggih menika wonten Madyasuka, wonten Wonorejo, wonten menika melih Wonosuka. Omahmu ki dusune ngendi, Nduk? Lah iki lah kaya teko kono. Lah, ben ngerti Susah kabeh. aku arep ngomong iki. Lah, ngapa sebabe? Dusunku ki jumbleng ya tadi. Ah iya. Yai kene mesti nek Mas Tani jumbleng ki ngendi? Jumbleng ki mesti nggon telek. Ya, tapi tidak apa-apa. Kita selama ini sudah tetapi kita sudah merasakan hasil dari telek tersebut. Kok iso? Ya iya, kita makan nasi. Kita panen palawija, keluarga ageng mriki pundi? Gondang. Gondang Tawang mriki menawi tetanen migunakake napa? Telek. Tinggi apa? Kurabuk ta? Wow, penting ya. Lah nek arep dienggo sarapan ya ora apa-apa. Ya rabuk, telek dienggo rabuk, asile iso nggo tetanen palawija, pari dadi nasi. Apik. Hidup telek. Eh. Kudu dindel-ndelke ora. Nah, nggih. Tur nek ora wani nek sing arep ngidak telek. Eh? Ora wani arep wong sing arep ngidak telek. Kok iso? Ya sing ora kecing to piye wani ngidak telek. Ah iya. Nah, Tur ya wong sekti ya kaya apa, pangkata dhuwure kaya apa. Anggere ngidak telek wis ta mesti pincang, ya ta? Lah nggih, kok saged? Heeh no, telek mak idak mesti pincang, jinjit-jinjit lek mlaku ngono kae. Oh, lah Pak Yoyo ki nggon telek kok mesti roh ae. Telek wedhus apa? Eh? Telek wedhus? Srintil goblok ora. Telek sapi? Yo genah teletong, Telek pitik? Lencung. Lah yo babakan telek kok roh e Mas aku. Arep ngelokne aku utekku isine telek ngono ta. Ora usah wis mau omongke no. Kak, Dalem. gandeng sampean Priyayi Sragen, monggo Sragen ini punya kasanah budaya sing mempunyai ciri khas tersendiri. Pripun, Biyo? Lipuran para warga masyarakat ing laladan Gondang Tawang kene nganggo tembang-tembang ciri khas Sragenan. Nggih, Ayo ngono kuwi, coba. nggih. Slendro genti, Kak. Ayo, slendro Slendro. muni kaya apa? Nggih. Nggih. Apa? Nggih. Menapa mbok menawi wonten panyuwunan apa mboten? Mboten, wong priyayi mriki menika merdika kok Oh, nggih. merdika. Sedaya sampun dipun serahaken teng senimanipun nggih. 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 Kalih napa, Pak? Oh, nggih, siap, Pak. Nggih, mangke bar niki ngendang terus barno mbunang, ngegong terus bareng usung-usung. Ayo. Rumah padakno peniti. Iya. Masa aku dandan rene sayu ayu kok iso padakno peniti. Sinden ayu-ayu rene budal kok iso diarani tremos. Sing ngusung-usung gamelan, ngusung-usung terop, usung-usung peniti. Heeh. Usung-usung Masa gembut kok junjung kuwi ngawut ya. Usung-usung gamelan kok usung-usung peniti. Ayo. Nggih. Nyingkar nyingkur. Niki Heeh, lah awakmu. Senenganku niki. Senenganmu ta? Nggih, senengan kula. Nggih. Sing ngajari Bu Kesi nyingkar nyingkur niki. Heeh. Mulane nyingkar nyingkur ki kudu tak piye, tak tenangke, tak maksimalke. Mergo yo ngetok-ngetokke piye leh sinau mbiyen karo Bu Kesi. Oh iya. Nyingkar nyingkur iki mboten salah pocong to? Pocong bener. Pocong. Piye pocong ki lak yo maca Iya. Larase slendro Mas ki mesti. Pamane slendro ki kudu piye pleng karo gamelan. Lah nadane moji nemlu. Lah ngoten kan lho, kudu pas, kudu cocok kalih. Walah, bae omahmu mbejen to kowe. Niku lak moji roji. Tanggane. Ayo. Nggih. Niki cakepane nyingkar nyingkur ta? Heeh. Nggih, nyingkar nyingkur terus wiwitane nyingkar nyingkur. Iya, lek mau nembangi kapan cerot ora. Iya anu nyek. Iya. Nyingkar nyingkur. Apik no bocah iki bareng nembang ya apik, suarane ya halus. Ayo. Ah napa nggih? Heeh, dasare ya sarjana seni pisan. Wah, jenengan iki lho tak kampleng raiku sisan. Raiku dhewe. Ha iya, kamplengen pengen roh aku kaya apa ora. Ayo. Wah, kaya kucing. Yo. Wiwit tane nyingkar Yo. nyingkur. Ah. Bocah pinter ora kepleset langsung golek teken deh. Nggih, langsung golek teken. Lingsem yen kemutan. Piye jengkokmu balenono sing apik. Klingsem biasa wae ra apa yen ke. Nah. Lingsem yen ke. Mutan. Mutan. Urung urung urung. Ora entuk dipedhot. Lingsem yen kemutan. Ora entuk pedhot. Ayo. Tak video. Pisan melih. Oh, tak lebokke cak si loper. Lingsem yen kemutan. Lho, ngono kuwi. Terokno. Ayo tanpa pedhot. Tak bukae. Nek ngene yo ganteng, Mbak yo, Mbak yo. Lambemu tak keprok kowe ora. Oh alah, nek ndelok kok kadohan kok TV ngono kaya yo masaku kaya-kaya bake cedhak yo kaya ngene yo. Ha ha, Mbak Eka. Oh nggih. Senonono Bu Ibu. Mbak Eka. Dalam. Sampeyan karo Pak Cahyo Kuntedi apa ya enek rasa ser-ser ngono to, Mbak Eka? Nggih mboten kok, Bu, kula kalih bapak menika nggih namung anu napa ngepen mawon ngepen. Ya syukur Nggih. alhamdulillah. Menyanipun iki mergo anu. Nyanipun menika kula kalih Pak Cahyo Kuntadi namung napa nggih adik kalih kakak ngeten. Ya syukur alhamdulillah. Ayo, biasane Tirana, nek nyeluk kula adik ngeten. Nggih kakak. Bu Kesi contohno aku lek kurang napasku kurang landung. Sampeyan Bu Kesi. Arep nyawang Pak, arep nyawang Pak Yoyo ganteng ya, Mbak. Iya. Aja njlimur iki lho tembange iki lho. Oh, nggih. Coba-coba Mbak Eka, Wis, engko lek sampean iso nerokke cengkokku iki sing lingsem kemutan iki engko. Lingsem. Sampean wis to. Tak Pak Yoyo engko tak caoske panjenengan Mbak Eka wis. Urusen nganti tuwek pijetono lek kesel wis. Gah, ambune jumbleng kok mah aku ora. Wis to enak-enak jumbleng kon Ah, kuwi. ora iso. Wis tak campur PPU kok tenang. Lho, iki lho. Iya. Lingsem Ibu. Lingsem yen kemutan. Oh, Eka uget-uget ji ro lu. Lingsem yen kemutan. Pinter. Kurang Apik. sithik. Apik Kurang pisan. sithik. Kurang Kurang sak crit ngono. Kurang sak ceritan. Kurang sak cerit ngeten nggih. Heeh. Nggih. Coba coba baleni meneh. Baleni melih. Lingsem yen kemutan. Ah, asine iso apik lho iki bocah iki. Mau tok-tok ora iso ki asine iso. Oh lah ambekan entek sampean. Dawa-dawa to Bu, Bu. Wis engko opahe. Nggih, Engko nggih. mudhun panggung bar wayangan. Pak Cahyo Kuntadi gawanen mantuk ya. Nggih. Ada ono tumpakno mobilmu ya. Nggih. Kok judul penggemare ora Caksi Lover maneh. Napa, Bu? Caka Lover ngono. Caka lover. Cahka Lover. Oh nggih mboten nek ane anu Apa? Caka. Caka. Oh tak ganti. Cahyo Eka. Oh Cahyo Eka. Heeh. Wah, nek mamane caket ngeten pripun? Caket apa kuwi? Cahyo Kuntadi Eka uget-uget. Tapi caket. Ayo. Caket. Caket apik. Lanjut. Ayo, nggih. Caket. Eh. Malah latah ora. Lelampahan kang kawuri. Coba sing ngomong Setya Budi kok, Mas. Padakne aku ki rapal ngono. Lah apal jajal? Ayo. Piye terusan? Sing oh dudu kuwi. Tulus ora Pak Tulus kok iso Pak Tulus ora mangkat. Tresno alah. Terus terus. Tenan, Tresno eh. tulus. Nah, nggih. Tresno tulus senadyan ing bekas mara. Melok kauget-uget jos generasi handal dari Sragen. Ya. Yo sak lagune pisan, yo diaturake marang sedaya para lenggah. Gandeng ana sing ngersake piyayi kene virale sampean lak ngendang, ning engko bar tembang iki lagi sampean ngendang, men mike disiapake karo Pak Marno karo Mas Glondor. Wah iya. Saiki sampean nembang sik, ayo. Pak Mas Glondor saiki wis gak mbagong. Dadi cepak-cepak mic jan. Wah, bendino nek nang aku tanggapan ngendi Glondor iso. Sing jenenge Glondor namung bagong tok ya, Nyuk. Ora. Lah saiki kok ramping Glondor. Dene pethuk abuh. Wong edan ora. Monggo Gubuk Asmara diaturake. Ya Kak, buka celuk, Kak. Ayo. Esuk. Oh iya. Yang liwat. Lah nggih mone saben liwat niku esuk awan bengi niku. Yen liwat aku kelingan. Yen tak goleren. Ayo Kak. Ning cagak kebak tulisan warna abang tandani sing prawan. Pak Glondor. Kendake kendang ya, Pak. Ayo. Lho mosone lapik ra umum. Nggih. Tabuhane genah kaya ngono gayange dek kur ngene tok. Niki posek dadi kula ketokke Ya semohe. ngetokne karo tabuhane no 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 ni no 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 ni no no tan tak jreng jreng. Dan dan lang tak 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 bladeng ngono kok gur ngene tok iki lho. Anyelne kuwi. Lho tapi niki lho dalam sudah bergerak lho niki. Jobor ketoke ora ketok, tapi lho jero wah nika. Piye jero? Lho, aku tak syuting nanti aja. Mosok jero kon ngetokke ya angel. No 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 ni no no yo ji ro lu yo. Gayane kaya Luna Mayat. Maya. Maya. Iya. Mayat kok sinden kok batang. Mula batang gua ning jumbleng. Jumbleng ora nggone batang. Lah apa? Telek. Ngene iki ben ketok seksi Pak Darsono. Awel kata. Ben piye Kowe ora menarik. pekewo Pak Darsono piye iso iso we awel ngono kuwi lho. Lha kenapa to? Lah nek karo kula lak ya wis kaya lho ngene, kaya ingon-ingone kaya mosok dudu sapa-sapane meneh ngono lho. Ayo. Nggih. Niki Wis cepakne karo Pak Glondor. Matur suwun sik karo Pak Glondor. Matur nuwun lho Pak Glondor. Iki aku titip dicaosne Pak Glondor. Mergo dhek iki sing ora tau sare. Ayo. Ngaten. Sing nyaosne jenengan kuduan. Pak Glondor oke. Ayo, nggih. Heeh, iya. Kon moro mawon. Lah 100 kok moro. Ora kowe rono isinan kuwi piye iku. Oh isinan. Heeh. Kuwi ayo. Heh, Wis Pak Glondor ditampa. 100 sing ngeterke aku ya 50 edeng kok. Hah? Gah? Wong telu sapa? Wong loro tok kok. Papat. Aku 10 10 ngono. Ya. Makasih ngono lho. Makasih ngono. Makasih ya moh. Oh, wis ora apa-apa pancen piyayine kaya ngono. Wis ditampa Pak Glondor matur Piyayine nuwun. dingin cuek-cuek ngeten lho. Pokoke nyambut gawe sing sregep, anu aja njaraki pembantuku ah kowe iki. Ah, bahaya pembantuku anggere lekas anu kerasan dijaraki ya. Napa nggih? Ora ketok kok CCTV dek ngene kok. Lolu lolu. Oh CCTV iki pirang-pirang nggen kowe. Kemasane lek pas aku ning omahe sopan. Mongko CCTV tak pantau ke HP iki lulu-lulu glondor. Nggih kalih dandan Bagong ngeten. Ora. Ini karo dandan Bagong. Nek ngono iki Bagong kena gula. Kuru ya. Kuru. Ah, iya. Ora sehat ya Mas Glondor. Nah, sing dikersake piyai kene khususnya Pak Sudari kuwi sampean nembang karo ngendang. Nggih. Ayo, apa kaya apa. Mike nggen tutuk dicek sik, tutuk. Cek. Tes. Kurang piye? Halo halo. Dicoba sermarnya hadirin yar ada dir sermarnya. Kok enek R kabeh piye? Lah kersane menggema kok. Oh iya. Dadi piye? Kendange denge coba. Ini seru to. Mbon iki lho. Tung tung deng, tung tung deng. Dontak dontak dontak. Nah, tang tang tande. Nah, iya. Tung tung delang tande tande de. Nah, neng Jombang tuku gedang. Aduh. Wis ora usah cerewet, pokoke dilakoni iso ora. Ayo, gedange tugel-tugel. Yugur arep ditugel-tugel, mbok dicemet pisan. Sasa protes, ayo. Gedang ditugel-tugel. Ah. Nah. Apa kuwi? Jiglok-jiglok lah tugel. Iya. Pak Karto tuku kertu. Ngarep main sih. Tirono kuwi sapa sing main ora? Perdana itu. Oh, perdana. Nah, liwat Kretek Kertosono. Pak Bambang potong rambut. Iki senenganku. Dina dicukuri terus. Ya ben manis kok, ya ben manis kok. Manis kaya Pak Taslim malah butak. Ora, maksudnya memang stylenya Pak Taslim seperti itu kok. Ah, iya. Style. Cukur rambut. Heeh. Pak Bambang cukur rambut. Cukur rambut. Pak Bambang cukur rambut. Rambut, Kak. Kuwi ora rambut. Rambutnya nganti gedem kaya ngene kok. Lah. Iku lah. Iya, iya. Ya rambut. Heeh. Ning rambut nggon jempol. Wah iya. Mak tratap aku ora. Jempole nek rambute. Heeh, kuwi jenenge wulu puhun kuwi jenenge. Napa? Wulu puhun. Kuhun wonten jempol menika kuhun. Heeh, wulu puhun. Nek kentol, Eh? nek wonten kentol. Ya wulu kentol. Wulu kentol. Wonten munggah sithik, wonten niki nggen dhuwure kentol niki napa? Kempol paha niku ulu napa? Ulu paha. Lah dhuwure sithik nggen dada niku ulu napa? Kok liwati malian ngono kuwi jenenge. Jarak ya ora. Wis penak kendange. Pun. Oh iya, ya coba kaya apa? Saya tembange apa? Napa nggih tembange? Pak D ya iso. Pak D, cewek gaul. Cewek gaul, cewek gaul. Heeh, bener cewek gaul. Nggih, cewek gaul nggih. Iya, coba kaya apa. Lho, bareng sampeyan arep ngendang jajane metu lho langsungan. Ayo. Lah nggih to. Ngono kuwi. Yo engko sik to, Pak, Pak. Lah nggih, engko kula tak nggo mulih. Kendangi dhewe, tembangi dhewe. Ayo. Oh, podang kuning. Nggih. Nggih. Oh nggih, niki permintaan podang kuning. Oh nggih. Siap mangke nggih. Ini cewek gaul riyen nggih. Cewek gaul riyen nggih. Yo. Eka uget-uget. Ya coba kaya apa? Wis aplausi plasenta niku lho. Kalau sing apa-apa iso lho. Mulsi. Wah sing apa-apa nika multi talenen. Talenta. Sing ning anu YouTube niku lho. Sinden roll on ngeten niku lho. Oh iso Sinden on. Sinden roll on kok. Oh, iya. Apa roll on iki bat. Roll on iki bat kelek ya. All run ngeten niku lho. Ha iya. Nah nggih, niki apik wae lho sing kari dhewe meng. Sing piye, Mbak? Kaya gendruwo goleki anake kae. Dung dung ding tak dung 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 ding ngene kae. Kaya gendruwo ngomong kae ya. Ya, nggih. Heeh. Piye jajal piye piye piye. Ya. Neh, niki mleh. Heeh. Nah, mengke senggakane kukira pensil ternyata pen. Niki sakniki nggih. Iya no, sesuk wis bubar ayo. Nah. Iya kono iya. Dhewe keduren dhewe. Sapa wangi sing ora cakukan nyawang bokong dadine kaya dandang kukira pensil ternyata pentol. Pentil kok iso enek sing pentol enek sing pentelot barang sing mau. Sing bener apa? Pentil. Oh, pentil. Iya. Sak pentil. Nah, pentil. Kukira pensil, ternyata pentil. Ah iya. Iya ngono. Hadirin sekalian. Iya. Sapa wangi pas, Mas. Sapa wangi sing ora jago kang Kira pensil, ternyata pentil. Nyawang bokong bodine kaya tandang. Aku kira pensil, ternyata pensil. Nyawang bokong bodine kaya tandang. Aku kira pensil, ternyata pentil. Nyawang bokong bodine kaya tandang ya. Aku kira pensil, ternyata pentil. Nyawang bokong Kok kuwi terus to, Kak? bodine kaya. Kok terus nyawang bokong terus iki nyapa to kuwi? Aku seneng karo pentil iki mau lho. Lah mesti omahmu jumbleng dadi ya bokong ae ora ngono. Apik ki mau tenggak. Apik ya? Nggih. Kendanganmu ya apik. Masa nggih? Oh, ing ngatasi- Apik ya tuku. Heh? Ora. Iya. Heeh. Mboten. Ngatasi tangane ya cilik-cilik kaya ngono kaya. Mbotenan mboten ngertos to. Apa? Isine tangan kula. Apa kuwi? Kapal tok. Terima kasih, Mbak Ika uget-uget. Matur nuwun, Pak Yoyo. Nggih, ampun kundur riyen mangke dilanjut gara-gara. Wonten gara-gara. Oh, enten. Tesih, oh nggih, siap no. Nggih, terima kasih. Lek glondor come here niki. Nggih, pun aman diurusi Pak Glondor ora. Satose mu gak eding. Gak eding. Pak Darsono. Malah ora. Ya iki pamundhute saka Pak Darsono, spontanitas mau ngersakake wisanggeni lair. Wah iya. Heeh. Jane wis tak cawisake ya kuwi Srikandi lair, ning panjenengan ngersakake ya tetep iki donga sing apik, wong nyatane lakon iki padha karo donga, muga dikabulake dening Hyang Agung. Iya. Kang mangkono ayo padha rerakit. Heeh, cakepane sing anyar karo nggih ngeling-eling.